Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ta'ala bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan jami'ul musannad jami'ul islamina jami'ul masyaihina jami'ul alimuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'da, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dukiakan pengawasan malam Sabtu Kesih makalah pengendikan engkang kaping 26 bab sedasa. Wa an ibni Abi Hatim lan saking ibni Abi Hatim anna Jibril setuhune malaikat Jibril iku kala wis ngendika sapa malaikat Jibril lin Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane malaikat Jibril Kanjeng Nabi ngeten. Ma buitu ora den utus ingsun ila ahadin marang suwijine nabi ahabba kang luweh demenake ilayya marang ingsun ningkat tinimbang sira. Afala u'allimuka ana ta gelem sira yen to mulang ingsun doaan ing donga. Ikhtabatu kang nyimpen sapa ingsun hu ing donga laka marang sira. Lam u'alim ora mulangake ingsun hu ing donga li ahadin marang wong suci qoblaka ing dalem sadurunge sira. Tad'u bisa ndonga sira bihi kelawan donga firrohbati ing dalem tingkah demen warrohbati lan tingkah wedi. Terus niki tesih lanjutanipun makalah ingkang kaping 26 bab 6 nika keterangan ingkang sampun liwat niku Syekh Ibrahim bin Adham niku disumuni pirsa gini cuma ora disembadani. Nah, terus keterangan sedasa ingkang sampun liwat. Lah niki wonten riwayat saking Ibnu Abi Hatim, malaikat Jibril niku nate datangi Kanjeng Nabi terus ngendika marang Kanjeng Nabi. Ngendikane malaikat Jibril, aku iku diutus ring para nabi. Gamane dados tugasnya malaikat Jibril iku nyampeaken wahyu teng para nabi. Aku ku diutus ora ana wong sing tak temoni, gampangane ngoten. Salah suwijine nabi sing tak senengi. Nalika aku diutus kecuali sira Muhammad. Apa kowe gelem tak warai donga? Donga iki tak simpen, durung tau tak ulangno. Ring para nabi sadurunge sira Muhammad. Lah donga iki iso mbok waca nalika kowe duwe butuh hajat utawa pas keweden, gampangane nggih kepepet. Iki donga iki tak simpen. Kul mucapa sira Muhammad. Ngendikane malaikat Jibril ngeten. Ya nurus samawati wal ardi
Ya nur samawati maknane duh dat kang madani pira-pira langit lan bumi. Wa ya qayyumas samawati wal ardi duh dat kang jumenengake pira-pira langit lan bumi. Wa ya somatas samawati wal ardi duh dat kang dadi sejane pira-pira langit lan bumi utawa nyangga pira-pira langit lan bumi. Wa ya zainas samawati wal ardi duh dat kang mes-mesi pira-pira langit lan bumi. Wa ya jamal samawati duh dat kang bagusi pira-pira langit lan bumi. Wa ya dzal jalali wal ikrami duh dat kang duweni keagungan dan kemuliaan. Wa ya ghausal mustaghithina duh dat kang nulungi pira-pira wong kang njaluk tulung. Wa muntaha lan katoke njaluk tulung rohbatan ing dalem puncake al-abidina wong padha nyembah. Wa munafisal qurabi lan dat kang ngilangake kerupekan. Wa anil makrubi saking pira-pira wong kang kerupekan. Wa mufarrijal ghammi lan dat kang ngilangake susah. Anil mahmumina saking pira-pira wong kang susah. Wa sharikhal mustashrihina lan dat kang nulungi utawa wong kang njaluk. Wa mujibas su'alil abidina lan dat kang nyembadani pira-pira penjaluke wong kang ibadah. Tsumma nas'alu mongko nuli nyuwun sira Allah ing Gusti Allah hajatan ing siji hajat min hawaijid dunya saking pira-pira hajat dunya wal akhirati lan hajat akhirat. Terus malaikat Jibril marai donga. Kamane iki donga nek pepet. Intine donga niku terus donga niku ya nur samawati wal ardi wa ya qayyumas samawati wal ardi wa ya somadas samawati wal ardi wa ya zainas samawati wal ardi wa ya jamalas samawati wal ardi wa ya dzal jalali wal ikram wa ya ghausal mustaghithin wa muntaha rahbatal abidin wa munafisal qurabi wa anil makrubin maufarrijal ghammi anil maghmumin wa sharikhal mustashrihina wa mujibal su'alal abidin. Niku donga sing diwarai malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi sing disimpen mboten ate diwarahno teng para nabi. Dados Kanjeng Nabi niku intine saderenge nyuwun teng Gusti Allah niku sing sae niku dianjene fana ngelem ngalem teng Gusti Allah. Gusti Allah dilem. Mulane teng hadis-hadis nika termasuk nika dawuh Gusti Allah piyambak teng Al-Qur'an. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Teng Al-Qur'an nika surat Al-A'raf 182 nika. Dados Gusti Allah niku kagungan asmaul husna. Mulane donga karo maca asmaul husna. Nah, kalau panjenengan setuju setiap waktu niki maos asmaul husna. Lah no asmaul husna iki saged dongane teng awal saged, dongane teng akhir nggih saged. Nah, terus teng keterangan teng hadis Kanjeng Nabi. Inna Allaha tis'atan wa tis'ina asma'an mi'atan illa wahidan. Dados Gusti Allah niku nggadahi 9 dosa saka setunggal atus kirang setunggal. Man ahsoha wonten keterangan sanes man hafidhuha dakhala jannah. Sapa wonge
ngapalno utawa apal Asmaul Husna iku utawi jaga Asmaul Husna iku ya niku bakal mlebu swarga. Ngoten. Lah kula panjenengan sedaya insyaallah sampun apal Asmaul Husna. Lah niku hadis Kanjeng Nabi. Terus tiyang mukmin niku gedheaken ngatahaken ngalem teng Gusti Allah. Boten kakean jaluk ngoten. Terus ndonga Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad terus jalu pirang-pirang. Boten. Nek tiyang mukmin niku malah ngalem teng Gusti Allah fanae sing kathah. Ngoten. Mulane tiyang mukmin niku sing sejati. Niku teng sebagian kitab diterangaken. Al-mu'minu yashghalu bil fana 'ala Allahi min ayyakuna li nafsihi dzakira. Tiyang mukmin sing sejati niku tiyang mukmin sing ketumpul ngalem ring Gusti Allah. Dilem Gusti Allah. Kawane nggih syukur ring Gusti Allah. Tinimbang saking nutur utawa njaluk kanggo awake. Mulane tiyang ngaji niku asline intine tiyang ngaji niku nggih muji pangeran. Tiyang ngaos ngaji niku intine nggih muji pangeran. Mulane tiyang ngaji kali tiyang zikir niku luwih utama tiyang ngaji. Kados keterangan ingkang sampun liwat niku man hadara majlisal ilmi. Sapa wong nekani majelis ilmu niku afdhalu min alfi rakaatin. Iku luwih utama daripada salat 1000 rakaat. Niki saking kunjune mulyane ilmu. Majelis ilmu sing bahas halal haram. Pun dados intine donga sing diwarakaken malaikat Jibril. Niki nok kula panjenengan sedaya nyuwun niku ajene sing kathah dikata-kataken ngalem ring Gusti Allah. Nok ngalem ring Gusti Allah napa hajat kula panjenengan sedaya niki Gusti Allah sing langkung pirsa. Lah nok Kanjeng Nabi niki sampai asmane Kanjeng Nabi niku Muhammad Ahmad. Ahmad niku namine Kanjeng Nabi artine napa niku? Cara teng ilmu nahwu niku af'al tafdil. Kanjeng Nabi niku kathah ngalem ning kathah mujine Gusti Allah. Lan kula panjenengan sedaya dan iki mumpung bulan Ramadan. Iki bulan Ramadan iki donga nggih mustajab. Donga iku mandi. Donga mandi. Kula panjenengan sedaya nek donga diampun donga tok. Nggih wonten ngalem dono. Panjenengane di ngalem Gusti Allah, Gusti syukur Gusti Allah. Matur nuwun Gusti. Syukur iku boten saged napa kenikmatan sing diparingaken boten saged diitung. Lan Gusti Allah dawuh nika wa in ta'uddu nikmatallahi wa la tuhsuha. Ora bakal iso ngitung kenikmatan sing diwehno Gusti Allah dhateng menungso niku boten saged ngitung, boten saged ngitung. Menawi kula panjenengan sedaya angen-angen mawon. Kulane tafakur angen-angen iku ganjarane ya den sanget. Iki pas mendel meneng. Meneng niku angen-angen ya Allah. Awakku iki nek jero awakku ana wae. Iki kenikmatane sing diwehno Gusti Allah wae nek jero awakku. Ana usus halus, ana paru-paru, ana jantung, ana ati, sak teruse ngoten. Lha niku sedanten kenikmatan sing kula panjenengan sedaya boten ate mikir, boten ate nyukuri, ngoten. Boten ate disyukuri. Niki keparingi Gusti Allah kula panjenengan sedaya ngalem bono ngalem. Alhamdulillah den mriki niku zikir ba'da salat. Zikir ba'da salat iki sing kathah nggih ngalem teng Gusti Allah, mau sholawat ing Kanjeng Nabi niku pun lengkap. Ngoten. Terus Asmaul Husna itu luar biasa. Terus kula panjenengan boten donga, namung maos
fokus janjian itu mau dicukupi. Apa ingkang dados hajate iku dicukupi kali Gusti Allah. Gusti Allah sing langkung pirsa. Kadang-kadang tiyang itu ditakdiraken dalah wiridan ku dirasa-rasa, rasa-rasa. Kadang wonten niku wiridan suwe ini, wiridan kok suwe ngono. Padahal wiridan itu aslinya nyukuri kenikmatan Gusti Allah. Intinya niku terus syukur ning Gusti Allah, ngalem ning Gusti Allah. Lah kula panjenengan sedaya iki disyukuri, saged lenggah, saged pikir, saged dugeni majelis ilmu iki disyukuri, makin disyukuri ditambah kenikmatane niku ditambah. Tapi nek mboten syukur mboten. Lah itu makin malah dikurangi. Makin mboten ditambahi malah dikurangi kalian Gusti Allah. Pun mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya kenikmatan kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi barokah, dipun paringi manfaat sing kula panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang selamat wonten ing donya, selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab tub alaina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.